bar. Heeh. Ayo balik. Balik untukmu kono. Jare bar. Maksudnya bari musike. Kon ngusungi go mulih nek bar. Iki mono mertandake awake dhewe kok nyanyi. Seporot. Spot. Wih, sporotmu. Suntumu kuwi. Wong aku kok kowe su ki lho. Lah sale kowe muni A. Asu ki elek. Elek kagone wong Islam. Canda najis dipangan haram. Asu kagone belong singkatan kok. Singkatan apa? Asu. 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 A. Aku. S. Selalu U. Untukmu. Widih. Asu kowe. Oh dibalekno aku. Jari asu. Jes. Lawa. Oh gak sida nganggo su. Tak kira nek kowe muni su. Anak Betawi. Ini lagu kondi. Kok Jawa Barat. Jawa Barat singkatannya piye? Jawa Barat singkatane Jabar. Nek Jawa Tengah Jateng. Nek Sumatera Utara Semut. Nek Jember Utara Jemberut. Jurut baleni ya. Iya. Anak Betawi ketinggalan zaman. Rek yo rek laku neng tunjungan. Rek ayo rek laku bebarengan. Neng ayo main pacaran. Neng ayo main pacaran. Daripada pacar beneran pikiran pusing tidak karuan. Belum dipacar kok neng macat duluan. Aku rindu. Katakan padanya bilang rindu. Oh burung nyanyikanlah. Katakan padanya bilang rindu. Panjang umurnya serta mulia Tanjung Perak tapi laut. Siapa suka boleh ikut. Ini Patah untukmu ono. Ini rambut. moh rano rambute kok. Ora ana rambute kok ini rambut. Kene ra ana ngisor telung tekem ra iso. Iya piye? Iki lho. Endi? Iya. Lah iya. Ini keliru ya. Maksudnya ki ana rambute lho Kang. Wong tuwek nggo dolanan. Sirahmu apik. Apik golek sirah liyane ra kena. Mosok sirah wong tuwa nggo dolanan. Engko untuk sirah malah sirah truk. Apa? Ndas truk. Ngomong kamu. Ini Rambut, ini janggut, ini sikut, ini perut, bawah perut. Tanjung Perak tapi laut. Siapa suka boleh ikut. Ini Rambut, ini janggut, ini sikut, ini perut, bawah perut. Tanjung Perak
bawah perut Tanjung iki lara lho dong wegel aku masamu ora lara piye yo bawah perut tok Tanjung Perak terus saru saru ngisor perut tetep saru